Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bil husnul khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bil husnul khatimah. Maulaya salli wa sallim daiman abada alal habibina khairil khalqi kullihim mislul gamamatiyan sarra saira takakihara watisil hajiril hamli aksang kebul kamari munsati anallahu min qalbi nisbatan mabruratal khasami maulaya salli wa sallim daiman abada alal habibina khairul khalqi kullihim wa ma huwal garu min qariya min karmin wa kullu tarfin minal kufari anhu amri fasiti fil bari wasiti fil lam yarima wa hum yakuluna mabil ghairi min aharihi maulaya salli wa sallim daiman abada alal habibina khairil khalqi kullihim donul hamba bawa donul kota ala khairil kariyati lam tasujwa lam kahumi donul hamba bawa donul kota ala khairil kariyati lam tasujwa lam siapa perbedaan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil alil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Wonten ngarusaken para alim, para kiai, para sepuh, bini sepuh, para disepuh, para pangemban, pangembating projo, so para kadang sedulur kakung putri ingkang sinebeng pahormatan. Nuhun dawuh saeng panjenenganipun
Bapak Matroji adalah Ibu Siti Ruqyah almarhumah. Lumantar Sanggar Seni Singo Barong Nyu Arjuna. Ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng pinarak. Ananging samangke saderengipun pepanggihan ing enjang menika kawiwitan. Panjenengan gua ajak serangan munjangan puji pandonga puji syukur dan Allah Subhanahu wa taala kanthi hamdalah sesarangan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat miwa salamun tansah kunjuk dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi sesarengan mau selawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh para kagum sumamana putri ingkang tuhu kinurmatan. Minangka tiyang sepuhipun Muhammad Aldi Rizki Saputra ingkang saat menika badhe angitanaken ingkang putra menika Bapak Matroji dan Ibu Siti Ruqyah almarhumah ingkang mumpari asma putra Muhammad Aldi Rizki Saputra menika mugi tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala ingkang samangke dados putra ingkang saleh amin Allahumma amin. Kangge nyaranani kaniatan ingkang sae menika panjenengan pun puji pangestu puji pandonga ugi kasengkuyung dening Sanggar Seni Singo Barong Arjuna pramila sumangga wonten ing pepanggihan enjang menika sesarengan kita buka kanthi maos Al-Fatihah mugi tansah pinaringan berkah ingkang samangke saged lancar gangsar mboten manggil sang tulang aral menapa sumangga para kadang sedherek kakung Mbah Putri dipilih bagian wonten enjang menika kabuka saran kanthi maos Fatihah kanthi pangajab saged berkah dhateng putra ingkang dipun hitan Mas Bagus Muhammad Aldi Rizki Saputra putra saking Bapak Muhammad Matroji darah Ibu Siti Ruqyah almarhum mugi kanthi pangajab saged dados putra ingkang saleh ugi ingkang wonten ing enjang menika andharaken hanyang kuyung lumantar Sanggar Seni Singo Barong Arjuna saged lancar gangsar mboten manggi aral satunggaling menapa amin Allahumma amin ala niyatina wa ala niyatikum ul bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah. Punapa dene adicara wonten ingkang menika sampun kabuka para mila kadang sedherek kakung Mbah Putri ketingal sampun siaga ing diri sawega ing gati para kadang sedulur Arjuna pramila tilaksana hayuti menggah adicara lumantar Sanggar Seni Singo Barong Nyu Arjuna. Yo, Matur nuwun Rofi Pro Audio Sound System apa ki mau JMP Rofi Pro Production Audio JMP maka adicara oleh enjang menika lumantar Arjuna kasengkuyung para kadang Rofi Pro Production adalah JMP Audio. Perawat ini kawanan yang menego para kadang Arjuna ingkang sampun siaga
badhe kawitan bareng Mang Nipur. Ayo budal-budal terus. Kakang Arjuna ingkang kalebet topeng ireng enggal siaga ing diri medal wonten ing pangsanging marang menuju papan pardian. Paringi dalan yen. Awas, paringi dalan rumiyin. Kangge penonton awas, paringi dalan rumiyin. Awas, nggih.
nabi ayo ora lali endi mati warap Allah. Sekali lagi beri tepuk tangannya buat Nyo Arjuna yo. Jogja Solo oi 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 oi. Wong yen lagi kandung ra peduli meledos gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli perang nuklir. Najan lagi bokeh direwangi retek-retek jarine wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Yen lagi tapi kot ra peduli dunya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Najan ora duwe duit direwangi kredit jarine wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Irung bangir wae sapa de bangir yo lambe tipis wae sapa de lambe tipis yo kecinggot atis wae sapa de bengane wae sapa de iki piye de batine ana sing duwe iki piye de ana sing duwe iki piye de batine ana sing duwe iki piye de batine ana sing duwe. Lagi gandrung ra peduli meledos gunung. Yen lagi naksir ra peduli najan lagi bokeh jarine wis jodoh apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikir kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi.
nyatis ya duwekmu nyebut nyatis wae sapa de yang nyatis duweke wong kae bengkeane wae sapa de bangkeane ya duwekmu iki piye de ana sing iki duwe piye de ana sing duwe iki piye de ana sing duwe iki piye de ana sing duwe Sagung para rawuh para lenggah kakung ngaputri kang sinubeng pangornatan menggah mijiling topeng iring lumantar sanggar seni singa bareng ardon sampun paripurna dene kala wau kawitan anggenipun paring panglipur para dene samangke lampahipun kirap agung yang putra kalaksanaan wonten ing sak bibaripun salat zuhur pramila tasih kathah menggah kelampan wonten ing siang ari menika dhateng sanggar seni singa bareng Arjuna.